calonku ada lima, rupa-rupa warnanya, kuning, biru, kelabu. Ini biar pecah persiapan gendaan ke cewek. Ada dompet nih. Dompet siapa ya? Ada orang enggak ya? Aku ambil ah. Ambil enggak ya? Ambil aja. Aku buka enggak ya? Kayaknya duitnya banyak. Aku buka ah. Wow, duitnya banyak. Duitnya sepuluh. Tak pula nemok. Duit berapa? Ada. Kilo. Aki. Berkilo rai. Emo, tak balik nak kok. Rasa. Jare mae kuwi ta ora gene dhewe iki balekno karo sing duwe. Ya jare makem, jare ku apa? Ma, putu-putu. Dosa opo? Dosa rene rupane. Ngopo? Dadi penek rupane. Ene, aku lho. Ma. Sing duwe wae. Ayo to, kuwi. Alah, mo. Iki ora duwe emelo. Ya tak balik no kok. Ya kuwi darah wonge. Niki anak KTP. Ya wis ayo balik no no dulu tapi dulu sih. Oh. Ya wonge sih. Delok wis gak apa delok. Endi? KTP ne blok. Endi KTP ne? Sik to tak moco jenenge sapa jenenge? Jenenge sapa? Alamat menawa aku roh. Ngasiran. Ngasiran. Kita tau boku kuwi. Wis gak omahku ku lho, wong iku to gondrong, sing sapa? Oh, kudang ku lho. Negara lewe. Ya saya tak terno ae, tro. Wecok wong kuwi. Ayo tro, saya tak terno to, ayo. Ayo. Ayo, ayo tro. Sek sek sek. Bukane nganu. Aku kan biyen denane tau nemok dompet. Duwe yo kok ngene iki, abang-abang. Tak balekno. Aku pedo pai gak sido. Kenapa? Lah duwe jare gembel. Padahal padahal ora teles iki. Ora gembel lemah maksudnya lho. Heeh. Dari mulane kuwi begi loro ae desa dibalekno. Kan yo kuwi apa? Sik. Ya kuwi timbang arep kuwi balan iki beto ora ikhlas lek balekan. Moyo kuwi ngarepno duwe dek. Tapi kan balik sini duwe. Tapi kan kuwi wis duwe niat karo mae gaul nak dipek kabeh. Lah berarti jadi dosa ku ya. Oh ya. Wali ani. Iki saya ono dijelo. Jelo saya. Jelo rata. Iya lah, kabeh ae.
Aku lu jelur kene iki. Jelur akeh tapi yo. Oh, dadi nak kae brake. Pesan apa iki? Pesan apa? Ora, Mbak, apa jujur dhuwit tok. Lah, yo. Iki warung ora bang kok malah mbok nggo jul dhuwit iki lho. Piro teh? Kabeh ae, kabeh. Mbak, jul dhuwit kabeh, Mbak. Kabeh piye lah iki? Piro iki? Receh. Lah kenapa mbok julno? Yo ben receh to, Mbak. Oh, halah. Yo, butuhku men yo. Men apa? Men. Dompete tak pek aku. Aja to, Mbak. Nya. Oke. Yo, obekno wong e. Yo. Ayo. Ayo. Iya. Lo. Andari kok. Enggak agak percaya tak kok wong itu. Percaya percaya. Mari gas. Ya lu. Sepen. Cek tomo. Ih. Ki dompete sampean ora? Ih. Ki mengaku nemok ning dalan. Duit akeh lek dimang gembel-gembel saiki mah. Ricih-ricih kon. Coba ijoli. Duit gembel-gembel. Tata utang lek. Bang, bang topo. Hah? Eh, bayang eh. Juli. Dok, duit e. Ora nek, calon duit e. Nanti digowo. Tadi mung berarti duit gembel-gembel kok. Karek-karek cara-cara karek piro iki. Calonnya akeh ora? Calon akeh.